Nyuwun tepuk tangan untuk Pak Haji Gareng Semarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Yoyo. Pripun mirsani kawontenaning ratri menika? Sedaya para warga dipun remenaken penggalihipun merga sedekahe Bapak Fauzi. Nggih. Ning blakan sebagai manusia, Mas. Nggih. Niki wau kula nggih rada grogi kula. Perkarane nggih merga sering ditimbali piyai-piyai ning mlebu wilayah panggonan kaya ngeten iki lagi sepisan iki, Mas. Jenengan nuwun sewu lak nggih sampun berpredikat haji, mestine lak ya nggoni ya nggih ngene iki no. Nggih. Nggih nek wong jenenge menungso niku kandel tipis, percaya dirinya. Nggih. Kadang nggih pede, kadang nggih ngedrop. Ose upamane jenengan ngedrop ki tak anggap salah. Sebabe mergane nuwun sewu karo panitia wis dilunasi sore mau. Justru niku. Kok iso? Mergo pun lunas niku rada goyah kula. Mergo wong niku yen pun disembadani nggih kudu sembodo nyambut gawene. Hake wis ditampa kewajibane ya kudu ditindakake. Nggih ning wong kula niku saking omah budal bismillah nawaitune ibadah. Dadi nggih napa mawon yang terjadi saya syukuri, saya jalani. Leres. Yen jenengan bekerja niku niati ibadah niku bener, mergo pangandikane para pinter, bekerja itu adalah ibadah, dene rejeki itu adalah jatah, insyaallah uripe barokah ngoten. Amin. Nggih. Ning kula nate protes, Mas. Pripun? Dadi wong gesang teng donya niku miturut kula sing disebut takdir niku nggih kelahiran dan kematian. Kok saged? Nek yen bab rejeki niku nasib. Dadi enten to wong ora gelem nyambut gawe terus kahanane ora ana apa-apa terus berdalih iki takdirku kuwi kliru. Kuwi nasibmu mergo nasibmu sing gawe ya kowe dhewe. Nggih. Ngoten lho, Mas. Mula nuwun sewu, Tuhan tidak akan merubah nasib manusia ketika manusia itu sendiri tidak merubahnya. Niku sing kula karepke. Nggih, ngoten niku. Mula kula rewangi kaya ngeten iki nggih ngrubah nasib kula. Lah nggih kula nggumun ing atasipun haji, nyatane putrane ya wis mentas kabeh, wis palakrama kabeh. Kabeh do dandan cantik ganteng jenengan kok dicelorengi raine iki ngopo?
Apa gunanya ganteng, apa gunanya cantik kalau tidak pakai rezeki? Sing penting niku sama dengannya Mas, sama dengannya yang didapat rezeki yang halal. Amin. Lho ngeten iki, lho wong ajeng ngarani napa mon terserah. Rezeki niku nggih nuwun sewu nggih Mas. Nggih. Apapun profesimu, tekunilah dan syukurilah. Paling tidak, walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak kamu akan mengerti arti hidup di dunia ini. Betul, nggih. Aku jane wis sak level lho karo Pak Ustad nggih. Kowe iki aja gleleng. Sak sampeyan sak aku iso sak level karo Pak Fauzi iki lho. Lho kok sik to. Guru ki ora kudu mulang ning papan panggonan kelas utawa madrasah ngono ki ora. Ning omah ku ya guru, Mas. Kok iso ning omah guru? Loh, guru tumraping keluarga khususnya anak-anak. Nggih. Ora usah apa kuwi ngekeki piwulang nengko, ngekeki contoh sing apik kuwi ya guru. Betul, betul. Nggih. Aku ki mbuh aku ki ngene iki. Aku anggere lunas tas-tas lho, Mas. Aku wis apal angger piyai cerdas kaya sampean ngono kuwi mesti mesti njaluk taun ngarep ditanggap meneh kuwi mesti ora. Lho aku ora njaluk ya cuma mengharap. Yen njaluk ki ana anu lho Mas, ana lagune pemaksaan. Njaluk pemaksaane yen mengharap ki ora meksa. Oh, nggih. Iki nuwun sewu iki omong karo wong pinter iki kudu rada cerdas sithik. Jadi sampean berharap mawon, ora njaluk. Nggih. Nuwun sewu umpamane kok njur taun ngarep niku Pak Ustadz Fauzi lali kesupen mboten wayangan, lajeng kula njaluk Pak monggo wayangan, terus wayangan tenan, sampean ra melu sok mergo aku njaluk kuwi. Sik to, Pak Ustadz ki lak kagungan garwa. Nggih, Budini. Garwa kuwi mung tugase ngelingke sing kakung, yen sing kakung lali, garwane sing ngelingke. Kok terus nyampluk karo Budini iki piye? Witekno. Mosok Pak Ustadz ngundang aku ora katut. Ning wau Budini sampun paring dawuh tenang mawon Mas Gareng. Insya Allah setiap tahun tetep wayangan, ning nuwun sewu wayangan klasik tanpa dagelan. Nggih nyuwun pangapunten Pak Ustadz. Miturut dawuhipun para pinisepuh wayangan tanpa gareng niku udan deres, Pak. Waduh. Apa kowe iki terus dewane udan apa piye ora? Tekno ana wong nganggur ra mbok jak kok. Nggih. Aku ki siji sing tak pikir. Napa? Dadi ki tembung salah ning kaprah mula aku ya iki ana istilah milad. Leres. Nadyan artine ya ulang tahun ning jane ulang tahun ki salah kaprah. Kok saged? Ulang tahun lho, tahun kok diulangi lah umure ora muda-muda to, Mas. Sing bener ulang tanggal dan bulan. Sing diulangi tanggal lan bulane yen taune muda. Oh, ning kuwi salah kaprah. Salah kaprah. Lah terus ana sing nyebut singkat padat HUT. HUT ki apa? Hari ulang tahun. Nah, kuwi cekakane cah PAUD. Bose wong asline ya ngono kuwi yen sampean piye? Yen aku ki ya dipaske karo keadaane. HUT. H itu hanya diperingati 1 tahun sekali. Cocok. Mergo yen 5 dina pisan kuwi weton. Wah iya. Sepasaran. Nah. Terus U. Iki kudu diperhatikan. Umurnya bisa bertambah tapi juga bisa berkurang tergantung objek yang diulang tahuni. Wah iya. Tegese piye kuwi? Yen benda mati tak bernyawa itu bertambah umurnya, tapi benda yang bernyawa kaya manusia ini umurnya berkurang mergo masing-masing orang punya takdir umur sendiri-sendiri. Wah iya nggih. Terakhir T. Tetap harus disyukuri apa yang terjadi karena itu nikmat Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lho iki religi iki. Aduh, mboten ngoten. Sejatosipun ingkang salah kaprah niku mboten namung ulang tahun. Kathah jane. Nuwun sewu kados tembung lomba panjat pinang niku janjane salah kaprah.
Mila menawi Agustusan sak menika dening MUI Panjat Pinang niku tidak boleh, itu salah. Kok salah nggon? Sing bener niku pinang panjat. Dadi wong wedok iki dipinang dhisik lagi di ngoten niku. Sik. Pertanyaane pinang kuwi tegese apa? Dipinang ya tegese dipek. Dipek kuwi resmi apa ora? Ya mestine resmi no. Oh, mergo saiki akeh sing palsu Waduh. Iya, ya swane Bapak Fauzi ke-49. Ini 49 menandakan beliau itu mau menginjak ke umur 50 utawa basa Jawane 50. Beliau itu malah disiki 50 yen cara biyen ana sing ngarteke 50. 50 kuwi senengo keton. Keton kuwi nganggo peci-peci kuwi apa kuwi pakaian atau untuk alat sembahyang. Dadi umur 50 kudu seneng keton, seneng ibadah, salat. Nggih. Beda yen kaya aku wis sewidak. Maknane swidak? Sejatine wis cedhak. Amin. Loh, aku ora wong kuwi takdir Gusti Allah kok, Mas. Iya. Tetep saya syukuri dan saya mempersiapkan diri. Nggih, ning ya tetep jenengan kula dongake panjang yuswa. Amin. Umure dawa. Amin ya Allah. Dadi sok upamane wong sak donya iki wis entek sampean urip dhewe. Jare pengen panjang yuswa. Mone ngono kebangetan kuwi. Pokoke nek aku urip dhewe ketil-ketil arep jajan kopi ning ndi. Wong sing dodol ya wis mati. Ha iya, sak mati ya. Ning umur beliau 49. Nggih. 4 itu 4 bidang yang beliau jalani. Lah iki. Yang beliau menjalankan 4 bidang. Apa saja? Agama, sosial, ekonomi, dan budaya. Wah, iki. Iki sing marai larang ya iki gareng. Ayo. Larang piye wis mbok kethok barang kok. Ora tak kethok. Tak longi. Iki 9. Nah, 9 itu doa kita bersama untuk beliau. Semoga bisa lancar semuanya. Amin. Sik gandeng jenengan pinter menerjemahkan. Sakniki per huruf nenggih Ustadz Fauzi. FAUZI. Mas, yen sampean iso tegese sampean pancen dagelan peng-pengan pinter tenan. Mas, napa? Asma Kinarya Japa. Biyen tiyang sepuhipun Ustadz Fauzi jenengke kuwi nganggo mikir. Jenenge dawa apik kok mung Fauzi tok. Ya kabeh. Takon wong pinter ki kabeh. Lah malah nantang. Bapak Fauzi Wahyu Muntara. Ayo kowe. Gandeng iki dawa aja per huruf suku kata. Kowe golek ngirit lek ngono kowe. Ngirit apa saiki bayare tol ya padha wae kok. Wah iya. Iki per suku kata. Familiar beliau. Mudah bergaul karena beliau berpedoman banyak teman banyak rezeki. Ya. Aja marem sik. Kedua Usianya 49 tahun saiki. Yo kabeh ngerti bab kuwi. Lah kowe ora tak cethake ya tak baleni. ZI. Zikir, wirid, ibadah itu yang diutamakan. Wah, elak tenan gareng elak tenan. Ambuh aku. Ini dalam rangka golek tambahan ngene. Nah. Ayo. Aja seneng dhisik isih enek bacute. Wahyu. Wah, iki saka tembung wahid. Wahid nomor 1 yang diutamakan dalam hidup beliau adalah ibadah. Ya. Yuki yuswa tambah, mula pengalaman beliau juga bertambah. Iki. Aku anggar tekan mun iki bingung kan. Mun iki mergo tanggaku wis lunga suwe iki. Jenenge sapa? Munjainah. Mun ki mundhut tontonan wayang kulit rikala ulang tahun. Ora mundhut ya, nanggap. Beda lek mundhut ki tuku. Sik to. Lek kepengin iki lak ya nganggo donga to, donga ki njaluke iki nyuwune ning sapa? Gusti Allah. Lah iya mundhut ning Gusti Allah. Oh iya.
Gandeng kowe kancaku ya wis aku manut. Ora nggih. Ora kancamu apa mbok jak kowe? Lah iya. To. Tata gelar wayang kulit menika kanthi dalang Ki Cahya Kun kini sapa jenengmu? Kun tadi tak keprok kowe lah. Lho, kini apa tadi? Tadi. Oh, Kun tadi. Manggep Sukini ya kowe ora. Cahya Kun tadi. Terakhir ro. Ro ki rasa beliau kurang marem yen ora nganggo gareng saka Semarang. Kaya mesa katut gumun aku. Kyai nek pintere kaya ngono. Walah ngeo pintere kok ngene mbok apusi kok. Mboten Bapak Ustaz Fauzi yektosipun dalu menika estu jujur Pak Gareng menika yektosipun badhe prei badhe istirahat karena benjang menika badhe akekoan putunipun Kakung. Pangestunipun. Ning kok bengi iki tetep mangkat sebabe apa? Ya nggo ragat akekoan kuwi kok. Ya wong ngene lho Mas, aku ki jroning melaksanakan gareng ki kejaba ora munafik. Tetep mencari nafkah. Ya. Tapi seperti beliau, kecuali mencari nafkah juga beribadah. Leres. Saya berusaha menggembirakan orang lain. Ingat, orang yang paling bahagia di dunia adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Jadi, ngene ra masalah sesuk akekoan. Mau awan wis digawe mumet tok. Lah ngopo? Bagi daging ning masjid ki. Oh, sampean takmir ya? Ya alhamdulillah dipercaya ketua takmir. Waduh, pusing. Sebabe napa? Piye to? Idul Adha dina apa? Jumat. Jumat. Rebo ki lagi entuk sapi siji wedhuse 7. Padahal jamaah nggonku ki akeh mumet, Mas. Wis pengurus takon donga kabeh takon wiritan. Terus? Lho wiritan lho kok mburiku ki lho wiritane iki malah neka-neka. Piye? Wedhus sapi, wedhus sapi, wedhus sapi. Ku ya ndonga lho. Malah mandi. Lah iya. Lah kok alhamdulillah hari hanya bisa mendapatkan 4 sapi 25 ekor kambing. 4 sapi salah satunya sumbangan dari Gareng Semarang. Kowe ora ngerti yen aku bar mantu to. Ora, aku iki gur takon ngono lho. Takon apa Lah lek mantu hubungane apa? Wong akeh-akeh kowe lek mantu malah bathi ngono kowe. Bathi apa? Yen bathi ora tak rewangi bar mantu terus garek. Bathi dulur tegese. Nah, ora masalah kabeh iki kanggo keluarga. Kaya beliau ini malah lebih luas. Beliau nanggap wayang ora mung kanggo diri pribadi, ora mung kanggo keluarga, uga kanggo masyarakat sekitar sini. Nggih, Ini yang luar biasa. Kula selani nggih Mas Gareng. Nggih. Gandeng menika dawuhipun saking Bapak Ustaz Fauzi dipun katai tembang-tembang religi. Lah niki seneng kula. Ah, nggih. Kula religine isone sing lawas-lawas tok. Nggih. Dadi religi kula weton riyin sing didamel karena dulu itu tidak seperti ini, religinya itu lebih apa ya, lebih terselubung. Oh, ngaten. Kayak enten to riyin nganggene santiswaran. Upamane. Kalau dulu itu siar agama pakai santiswaran, tidak seperti sekarang hadroh gitu ndak. Nggih. Aja nika. Nggih. Aja nyembah kayu watu, nyembah Kang Maha Suci. Kayu watu iku papaning brahala, setan priprayangan nuntun mring neraka jahanam. Nyembah pangeran to kang peparing nugraha, duh Gusti ingkang mulya pangeran maha kawasa, paring sandang paring buka nuntun marang swarga loka. Nadyan tembang Jawa ning ya kuwi amar makruf nahi mungkar lho kuwi. Nggih, ning pancen kala rumiyin tidak terbuka seperti sekarang. Jadi penyebutannya pun masih samar-samar. Karena memang zaman dulu lain dengan zaman sekarang. Leres. Ngoten yen sakniki kula kalah kalih cah nom-nom ngeten iki. Lah sakniki kalih ngaturaken hiburan ugi kalian ndongaaken Bapak Fauzi lan sedaya para
rawuh ingkang kepareng nenggani dalu menika. Ngaten Mas. Mugi-mugi Bapak Fauzi lan sedaya para lenggah tansah pinaringan sehat lan mugi putra-putrinipun soleh lan soleka. Amin amin ya Allah. Tembangipun utawi lagunipun Alamate Anak Soleh nggih Pak Gareng. Alamate Anak Soleh niku teng Karangayu Semarang cedhak Simpang 5 mriko. Kok ngono? Anake Soleh niku manggone itu mriko. Tak kira ning Kediri ora. Mboten pindah. Nyuwun dumateng Ibu Ustazah Sukesi Rahayu. Oh iya. Nggih. Sobi nggih diaturake. Nggih. Assalamualaikum ya Umi Sukesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Abi Cahyo Kuntadi. Wah, nggih. Umi apa? Lek ning panggung kene mesra to. Ha. Lek pas ning omah tur ora duwe dhuwit nyeluk aku ora abi ning babi. Kowe ngundang bojomu mau Umi. Umi. Aku ngundang bojoku ning omah Ubi. Ubi panganan. Oh lho bojoku gedhi. Oh iya. Lemu kok. Aja sia-sia. Ora sia-sia wong sing tak gunake kok. Waduh. Ayo. Monggo Bu Sukesi kangge panglipur pencerahan untuk sedaya ingkang kepareng rawuh lumantar Alamate Anak Soleh. Mangga. Alamate anak soleh iku papat ba'dane mukmin
rawuhane ya Rasulullah salamun alaik ya Nabi biasa wadadoti kata yakin ngawulane kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane iki saking ulama awe pitutur alamane bocah dadi becik iku saking ulama awe pitutur alamane bocah dadi jujur muga-muga kita bisa melampaui dunia akhirat tanah bumi lagi muga-muga kita bisa melampaui dunia akhirat tanah bumi matur sembah nuwun. Bu Kesi matur dhisik karo Bapak Ustaz Fauzi mliginipun dumateng Ibu Dini. Ha. Panjenengane sing rasan-rasan ana dalem pamane wayangan piye Pak? Akhire kasembatan ya Bu Dini kuwi. Alhamdulillah wa syukurillah dalu niki kula sak kanca sampun dipun timbali nglipur keluarga besar Samira Group mriki kalian Bapak Ustadz Fauzi lan Umi Dini. Terima kasih Umi. Secara tidak sengaja bulan Januari kemarin saya umroh bersama mitra Samira dan saya bertemu penjenengan di Madinah. Kita foto bersama. Alhamdulillah malam hari ini adalah malam beruntung bagi kami semua, khususnya saya dan suami saya Mas Cahyo Kuntadi. Terima kasih. Dumateng Bu Dini menawi bojo kula sok kenal. Loh, tenan kok. Tenan ya Bu ya. Tenan, iku mbiyen pas Januari kalau nggak salah ambasadornya siapa itu? Citra Kirana. Aku ketemu salaman foto pas neng gone iku lho Pak, kebun kurma. Oh iya. Jadi memang luar biasa jamaah Samira itu memang mendunia, saya menyaksikan sendiri. Khususnya kemarin saya ikut travelnya agennya Mbak itu loh. Mbak Sulis. Mbak Nuri, terima kasih Mbak Nuri. Besok lagi Mbak ya. Tak kira Sulis Eva itu. Tur kompak iki paguyubane awake dhewe lak Madangkara. Bertemu bergabung bersama Samira Mendunia. Cocok. Cuman kurang satu Pak Dalang. Nopo? Ini kan birunya Madangkara sama birunya Samira itu berbeda ternyata warnanya. Tadi tak pas-paske loh Bu Dini. Ternyata beda. Siapa tahu nanti disponsori Samira beli beskap. Oh. Ngapunten Bu Dini, senimane ketok lek kere lek iki. Bapak Fauzi, selamat ulang tahun. Piye Pak Gareng? Arep ngemis kowe kok melipir. Mboten, dadi dalu niki kula sangat napa nggih bangga sangat. Bangga karo bangga beda rek. Lah ya seneng nggih. Atase Samira aja nggih, Samira mawon kersa nanggap wayang, nguri-nguri kabudayan, lumantar Bapak Fauzi ingkang dalu niki ambal warsa ingkang 39 tahun. 49. Kula nomke Pak. Lho, bene.
Iya, Ya betul. sengaja kula. Iya. Jadi walaupun 49 yang kelihatan 39 dari sini Pak Fauzi. Pokoknya Kes iki endang menangan banget. Loh, Pak Fauzi tertawa loh beliaunya. Nggih Pak Fauzi. Kenapa beliau Dalam- malam hari ini kok nanggap wayang? Sebabnya? Bahwasanya seni wayang itu memang dulu dipopulerkan oleh para wali. Betul. Dan untuk sampiran siar agama Islam. Betul. Jadi kalau kamu melihat dari peralatan ini aja sudah penggambaran agama Islam. Upamane. Lho kowe iki dalange ora iso terjemahke. Oh sik to. Kok jojo karo aku beda ngono lho. Ya ora beda wong ki penemu dhewe-dhewe perkara bener iki nilaine pira terserah yang menilai bagi saya. Nggih. Aku menerangkan ini biar mudah diterima. Upamane pripun? Iki wayang kulit kenapa nganggo gawangan iki? Iki. Lho, lah kuwi cara anune lak ya nggih layare iki gen kenceng, kelire gen kuat, mula nganggo Ah, kowe gawangan. pemikirane bergudeng ngono kuwi. Iya. Lek kowe piye? Iki lah merupakan garis Garis. bahwa manusia di dunia itu hidup punya garis hidup sendiri-sendiri yang namanya takdir. Wah, iya nggih. Nah, Lek terus gawangane ke kaya ngene anggit kaya melengkung ngene piye ngono kae? endi keto? Kan nek sing gawangan bunder ngono kae lho. Bahwa hidup itu tidak lurus-lurus saja Wah, di dunia iya. ini. Betul. Lah iki tak terjemahke kenapa kok wayang kulit nganggo gunungan? Heeh. Sebabnya apa? Iki bentuk tangan dikala menyatu itu tandane nyembah. Hidup di dunia harus sregep nyembah marang Gusti Allah. Wah, iya. Sing disembah sapa? Kang Maha Suci. Mula wayang kulit iki nganggo kelir putih nglambangkan kesucian. Warnane putih. Wadene kowe bar nembah Kang Maha Suci bakal entuk apa? Entuk pepadang. Terus maknane Lah ya entuk pepadang yen kowe butek pikiramu doa sembahyang kuwi engko bakal entuk pepadang. Sapa to sing kudu manembah marang Gusti Allah? Wong sing urip ning alam donya wiwit pucuk gunung nganti pinggir segara mula nganggo debok. Debok kuwi iso urip pucuk gunung nganti pinggir segara. wah nggih. Wancine ngopo? Wancine rikala kentongan dituthuk, bedhug dituthuk, mula wayange dog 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 deng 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 dalang suluk kuwi minangka adan. Yen wis krungu ngono ndagake lunga masjid wudu swara banyu kemrici kuwi keprak. Iki. Mula urip ning alam donya ibadah sadurunge kowe mlebu kotak. Iki to. Kuburan. Sapa sing mlebu kotak? Ayo kowe barang kuwi. Iki ya Ya ora apa-apa wong nyatane awake dhewe bakal lak yang nglakoni Lah, gitu. Tur itu rahasia ilahi. Makanya. Awake dhewe ora ngerti mbuh sampean sing dhisik apa aku sing keri apa aku sing keri sampean sing dhisik lak ora ngerti gitu. Lho kok aku budal sik. Iki urung tau tak terjemahke apa yen wis tuwa iki kudu budal dhisik. Tegese piye? No way. Waduh. Kalau tahu kamu arti kematian atau mati kamu tidak akan mengatakan hal itu kepadaku. Api maknanya mati. Mati kowe ngerti? M itu manusia semua mengalaminya karena itu takdir. A. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Bisa sewaktu-waktu, bisa masih lama. T. T iki dirungokke. Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Itu kematian. Ya. Ini adalah rahasia ilahi. Nah, You know? no. Smoking. Wong cari wong iki mumpung ditimbali ning tlatah sing kaya ngene pas trep yen awake dhewe ngudal-udal gap kaweruh kuwi. Nggih. Malah nun sewu wong sing apik ki yang selalu mengingat hal kematian. Malah sing kuwi apik malahan. Betul. Iki aku iki blakan Mas. Aku ki nul putul tentang agama. Artinya tidak seperti beliau-beliau yang fasih membaca Quran. Apa aku ora? Aku munggah haji iki mung siji sing tak pengenke. Napa? Ora ketang sejangkah uripku berubah menuju ke kebaikan. Wah, lah kuwi. Lah sing larang regani ya kuwi kok sing apik malah kuwi. Ayo alhamdulillah ya delala karo Gusti Allah. Aku ki iki aku lagi arep sinau iki. Aku delala mantuku sing ragil iki nun nggih pangestunipun Ustaz kula pikantuk mantu
seorang hafiz Al-Qur'an, Pak. Wah, lek ngono ya gathuk karo maratuwane. Oh, gathuke? Lah, mantumu lah hafiz Al-Qur'an. Sampeyan ya padha to? Apa? Hafiz Al-Qur'an. Habis gelap terbitlah terang. Wong lho, ora ana eleke sing tuwa sinau marang sing enom. Kebun nusu gujel ngono kae. Oh, ning nggih niki nuwun sewu, aku ora jeneng pamer. Mantuku itu karena hafiz Al-Qur'an adalah ana sing kepranan memberi beasiswa. Alhamdulillah bisa masuk ke dokteran sampai lulus dibiayai menjadi seorang dokter. Alhamdulillah. Itu badine wong teteken tekun bakal tekan. Nah iya nggih. Kowe anakku iki, anakku loro karo dokter, mantuku dokter. Kowe arep lara? Ayo. Oh. Ora sudi, ora. Lah kudune lek aku pamol terus dadi pasiene anakmu lah mending bayar. Sampeyan kan sing gratis malah. Aja nganti, aja nganti. Lah kok aja nganti? Kanca ruangku sing tak anggap kanca gratis bahkan tak kei bonus. Alhamdulillah. Ana kriteriane. Apa? Semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Ora sudi. Enak lho. Ora moh. Oh, angger parah bonusnya kendaraan roda papat. Mobil. Mobil apa? Mobil ambulan. Yo, kabeh iki jane tak kandhani Mas ya. Apapun itu, sebesar apapun itu, syukurilah. Hidup itu disering-sering kali kita bersyukur. Nggih, laras. Aku iki nuwun sewu tak omongke aku bab basa Arab maca Quran ora teteh. Nggih. Aku ki pendak mangan. Bubar mangan dongaku, aku perdomuanku Gusti Allah kuwi Maha Tahu, Maha Mengerti. Setiap habis makan dongaku ki cara Jawa. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Allah matur nuwun paringi rejeki, nikmat, sehat, alhamdulillah. Titik. Nggih. Luar biasa. Lan nuwun sewu nggih menawi ngrembak Bapak Ustaz Fauzi menika walah nuwun sewu mboten wonten telase babakan kebaikan beliau. Nggih. Dalu menika kejawi dipun hibur mawi wayang kulit kaliyan panjenengan. Ugi menawi wonten bejane awak menika sampun kathah wujudipun door prize utawi hadiah. Aja gelem. Lah ngapa? Kelaran kuwi. Marake lara kuwi. Kok iso marake lara? Door kuwi bahasa Inggris. Bojoane apa? Indonesiane apa? Door kuwi ya tembak. Dorok tembak. Wah, lawang. Wah, desa banget. Wah, kulino ngrungokke lagu dangdut. Oh iya lawang. Door kuwi lawang. Kira door kuwi lawang, press ki kecepit lawang. Ben adene kecepit ning seneng kok iki bakal ya. Nat. Sing entuk door press ki lho. Sing entuk door press. Tuh, lambemu karo atimu ra padha. Lah lek entuk hadiah lah ya seneng to, Rek. Ora. Oh, ning iki memang betul-betul totalitas dalam menyelenggarakan pagelaran malam hari. Ning percaya ora lokak saya kebak tenan kaya Pak. Door press lho tumpuk-tumpuk lho kuwi ana sing yoga tak kira. Tak kira ku ya door press to. Malah dibagi nun sewu ingkang sesen limbukan wonten ingkang sesen gara-gara wonten. Menawi hadiah ingkang sampun cumawis rata-rata di limbukan, namun kalau hadiah umroh gratis harus tirakat dulu, prihatin dulu, melek dulu ngantek gara-gara jam 3. Amin. Jadi pengen umroh ya kudu rekoso nyatane 30 juta ya biasanya. Kalau ini yang keluar hadiahnya ada diantaranya sulap jer. Apa? Sulap jer. Sing nggo nanak nasi iki lho. Mejijer. Lah ya magic iki sulap. Sulap jer. Iya. Lambene tekan ndi ora kare. Nyuwun pangapunten. Monggo Bapak nggih. Aku nanti kei. Perangan ingkang sepisan kasuwun kalih undian. Dipun pendhet kalian Pak Reza. 2 diambil Ibu Fani dan 2 Pak Joko Saryono. Yang bersangkutan untuk mengambil undian dulu. Monggo Bapak. Monggo Bapak.
2 undian diambil Pak Resya, 2 diambil Ibu Fani, dan 2 diambil Pak Joko Suryono. Awakmu entuk undian ra reng mau? Ngisi ora fon mau. Undian harap. Monggo Bapak. Nggih, katuran mendhet. Waduh. Nggih. Wah ana TV-ne barang. Nggih. TV-ne mereke badminton tron. Politron reng. Poli karo badminton padha nganggo nete. Angel wong iki pancen. Ning tetep ingkang hadiah umroh mangke nggih goro-goro. Nggih, sabar. Nggih. Ini nomor yang saya ambil, ada 2. Ini hadiahnya apa ini? 1 dispenser, 1 magic jar. Ya. Yang mana dulu ini? Monggo Bapak. Oke, dispenser dulu ya. Nggih. Sulah. Ulang Pak, ulang. Oke ya, saya bacakan ya untuk yang dispenser ini nomornya 382. Wah, nomor rumahku. Piro? 382. Ada? 382 monggo. Iya, alhamdulillah. Ya ini 382 ya, sudah ada nomornya ya. Pak siapa? Pak Purwanto. Oke. Lanjut ya, yang nomor 2 yang magic jar itu nomornya 779. Ada, dilihat nomornya masing-masing. Oh ada itu. Alhamdulillah, langsung ada yang punya nomornya. Ih, 779 benar. Pak siapa? Pak Dalimin, iya. Hah? Langsung dia kasihkan Bapak. Kali itu 1 ya. 2 lagi. Ya, terima kasih yang sudah beruntung 2. Berlanjut untuk 2 diambil Ibu Fani. Mengambil 2, Ibu Fani. Pak? Oh, Pak Joko ya. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Siap-siap ya. Pegang semua nomornya. Hadiah pertama. Yang pertama kita akan bagikan kipas angin. Yang beruntung adalah 8, 4, 6. 846 kipas angin. Naik situ Mbak, naik situ Mbak, naik situ. Mana nomornya? Podo enggak? Oh podo. Yang kedua, kompor gas. Yang beruntung adalah
2, 6, 2. Siapa? 262. 1, 2. Ada? Batal? Lagi? Oh ada, itu ada. Lari, hitungan ke 1. Anaknya siapa ini? Oh iya, monggo mas. Di atas. Oke, iya. Oke. Kowe arep ngendi so? Ya, terima kasih. 2 undian sudah. Masih 1 undian TV Let's Polytron. Diminta Nggih, Pak Murtadmo. Dipersiapkan nomornya biar cepat. Terima kasih. Nomor yang beruntung pada malam hari ini hadiahnya TV Polytron 24 inci. Nonton wayang mulai nggo TV. Nomor 6 3 5. Sing ra entuk mending hangus. 635. Hitung 5 kali tidak ada hangus. 5 4 3 2 hangus. Ambil lagi. Bismillah. Biar enggak milih. Yang nomornya kecil. 2 3 7. Alhamdulillah. Cocokkan dulu. Mimpi apa mas? Dari mana rumahnya? Sanggeran. Sanggeran Surokalang. Oh, jika ada pun mas. Monggo, terima kasih. Ya, terima kasih. Tahapan 1 untuk undian berakhir Polytron Let's 14 in. Nanti masih ada 1 yang menjadi puncak di kegiatan umroh setelah masuk di Goro-Goro. Wangsul, sinareng Pak Dalam pun tadi. Inggih, matur sembah nuwun. Mugi-mugi dados barokah dumateng sedayanipun ing sampun nampi hadiah. Ya, Pak Gareng. Nun. Ripalungguhan iki gandeng sing dikersake akeh sing tembang religi pisan kas ya. Nggih, Mas. Engko dibacot ning nggon goro-goro. Oh, derek, nggih. Sluku bathok. Baya. Ingkang ngastos sinten? Kula nyuwun dumateng Mbak Winong Melih, Mbak Birgita kalian Mbak Dian Munasiroh. Wah. Ayo. Diaturake marang sedaya yang kepara lenggah. Wabil khusus dumateng Bapak Ustadz Fauzi sekalian Ibu Dini. Mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Amin.
Monggo Ca dipun aturaken sluku bathok dados. Sluku